Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok bodoh tekon carane move on, kon ngewe tips carane bendang iso move on iki piye? Aku ki yo mek bocah cilik yo ora ngerti apa-apa cah. Nah, aku mau tekoni carane move on ku iki piye? Sing nomor 1, nek kowe ditinggal karo pacarmu apa karo tunanganmu, nek jareku ya wis mikir kowe uduk levele dhek. Nek dhek ninggal awakmu berarti kowe uduk levele dhek. Ngono ae lah. Ora usah terlalu mikir. Tapi dhek iki beneh, lek dhek beneh dhek ora ninggal awakmu. Tapi dhek iki penyayang, dhek iki tulus. Nek dhek penyayang, dhek tulus, dhek ora bakal nglarani awakmu. Nek mikir ngono ae, lah lek dhek wis berarti wis ninggal awakmu, ya berarti treh kowe uduk level dhek. Ngono ae lah. Sing kata-kata kanggo awake dhewe ben dhewe iki iso memotivasi awake dhewe. Nek wong ngomong tok penak ora nglakoni. Saiki ngene ae, pomone wong sambat, "Beh, silitku gatel." Piye yo? Nek wong sambat ngono. Kan pomo aku yo tak sauri. Lah ngopo kok silite gatel? Apa nek ising ra tau cewek? Yo nek ising cewek to. Umpamane. Terus sing kuwi ngomong ngene. Ya ngomong tok penak, lah gare cewek ya ngomong tok penak, ya paribasane wong sing ngomong ya ngomong tok penak ora nglakoni. Ya padha karo wong sing sambat silite gatel tapi diomongi apa dhewe saran ki terus ngomong ngono. Yo tapi yo wis sak karepmu silite gatel silite dhek duk silitku kok bingung. Ya apa ora wong iki lek ngomongi sewates dhewe iso ngomongi ngelekne digawe karepmu, ora digawe yo karepmu, toh kowe ape piye-piye sing anu yo aku kan ngono to, cah. Saiki ngene lho, adewe ora iso move on, adewe mikirne wong sing kuwi embuh wong sapa yo. Kudu apa-apane adewe padanane. Kuwi iki nyapa? Alasane. Kowe mikir ora? Kowe tau mikir ora? Wong sing genah-genah lilo mati-matian pengen nyenengne awakmu, pengen karo awakmu. Kumpul karo kanca-kancane, apa sing diarani wis bocah kekinian. Ya kuwi wong tuamu, padanane mati-matian pengen gawe seneng awakmu. Kuwi malah ora mau pikir. Akeh sing kaya ngono ya ento. Mek mikir senenge awake dhewe. Bodo amat wong tuaku. Penting aku seneng, kan akeh sing kaya ngono. Lah aku gelem kaya ngono apa ora? Aku ndang rabi ae, pacarku sugih dhuwit, wis duwe dhuwit. Ngapain aku dadak buruh? Kasar adoh keluarga. Lek ora mek pengen nyenengne wong tuane, lek ora mek pengen nyenengne keluargane. Kuwi sing kudune dipikir, lek kowe iki mikir angel move on, angel piye-piye. Enek wong liya, enek sing wong genah-genah nyata wis sing malah perlu mau bahagiane sing nomor 1. Yo kuwi wong sing lairne kowe. Wong sing golekne sandang pangan sampai wis grang gaplok kaya ngono. Kowe ngertimu mek cinta, nguntal cinta tok kono. Ora mikir wong tuane. Alasane angel move on ki apa? Yo mergakno kowe iki terlalu piye yo? Terlalu mengharapkan dhek. Wis saiki lek mikir ae ngene ae, lah lek dhek ninggal awakmu berarti dhek uduk wong sing apik ngono. Kowe uduk levele dhek wis kuwi ae kata-katane wis sing paling kudu mok eling-eling. Yo menawa dhek pengen sing luwih ganteng, sing luwih ayu, sing luwih sugih, sing luwih pinter. Lah kowe apa? Kasarane kan ngono. Lah dhewe iki apa? Pomo aku ditinggal yo wis berarti aku treh uduk levele dhek kan ngono. Berarti dhek sik luwih golek sing luwih ayu. Luwih mapan, luwih pinter, luwih solehah, sing luwih piye intine sing kuwi ora enek nang awake dhewe, sing ora enek sing ning aku.
umpama kuwi kan perumpamaan. Dadi ora enek cah kanggoku alasan angel move on, angel nganu lelek alasane dhek ninggal awakmu lho ya. Kecuali nek terahku iki wis maut utawa pasanganmu kuwi iki wis ora enek apa piye lho, kuwi kan wis beda cerita. Lelek angel move on wis treh ya maklum banget. Tapi lelek padha menungsane wis sing dieling-eling nomor 1 saranku ya mek wong tuwek. Kowe wis tau ngombe apa ngene wong tuamu. Kowe wis iso gawe wong tuamu guyu, wis iso gawe wong tuamu seneng. Lah kuwi anake wong kok mok pikir nemen-nemen ngapain? Kan ngono, lelek dhek nglarani kowe. Dhek ninggal kowe, dhek nglarani kowe. Terus kowe ape mikir nemen-nemen terus? Terus sing mikir wong tuamu sapa? Lek kowe ape mikir anake wong terus. Genah-genah wong tuamu kuwi demengi mati-matian kanggo kowe. Mikir ora, ngene sok ben lelek umpama. Saiki awakmu sik diwehi kesempatan asline. Karo Gusti Allah sik diwehi kesempatan. Dingge berbuatlah sesuatu sing piye ya? Ya kanggo iso gawe guyu wong tuamu lah. Jadi dadi anak ya sing duwe guna titik, aja mek gurung repotne tok kok ora isin. Kecuali lelek kowe wis piye ya? Ya wis gawe bangga wong tuamu, wis gawe seneng wong tuamu. Apa mikir wedokan lanangan model pe jungker walik sak karep-karepmu. Aku angel move on, mari ngono stres, ngenes, ngombe ngerokok los, bah lanang bah wedok ngombe ngerokok los mek gara-gara wong wedok, wong lanang frustasi ngono. Jenenge goblok. Wong lanang wong wedok nang njaba ya ora karuan. Tapi aja grusa-grusunyi, apa milih ndak-ndarane kowe sing geleman. Luwih ngati-ngati lek wis tau cidra luwih ngati-ngati. Yo nek welingku mek kuwi tok. Nah sing tekon piye carane move on. Maaf. Yo wis. Sepurane nek akeh salah. Assalamualaikum.